Bung dinani wangsul menek rada mingser dodok. Ayo, Mas. Gumelar ning alam lahir dan kula kudu sepikir ibuku sareng bapakku nek gede yen kula kudu sepikir. Wis cunuk tekaning waktu, wis hinggang tekaning mangsa tulis waris bapakku Rasidi. Wis cunuk tekaning waktu, wis hinggang tekaning mangsa tulis waris bagda diri angidongos Rasidi sareng panitia ni gede bapak panitia menolong matamu nang sakit tapi bisa ngucap gawe keterning pikiran gawe keter bemeneng atine yen mas gitu bos muda darah Mas Sari Dewe jelas gitu lebaran saya Kang Mas Ki Mas Bara sedurunge kula nyuwun ampurane bok menawa selama rumah tangga kelawan Nyi Mas Tara kula sering gawe salah karo sampean, sering gawe mengkel ning madheke sampean, sering beda pendapat, beda pikiran. Mung bae semono najan sering berbeda, sering sejen. Tapi batine Nyi Mas Tara sepenuhe kanggo sampean, Kang Mas. Lamun kula duwe salah tulung ngomong karo kula aja meneng kelawan meneng aja diam 1000 bahasa pribasane masih mending blak-blakan karo kula Kang Mas. Kula Kang Mas Dudu prono parane kakang bisane sikap sejen kaya mangkenen. terus Ada hal sing banget luwih penting mungguh jare kakang iwal keturunan Nyimas Ayu Lele katiba balwaing gori sing ora disangka-sangka sing ora diduga-duga tulis waris bagja diri bos Banyumuruk sing duwe tuang tambi sareng bos sing cilik wong tambi gede apa sing dadi pikiran ing sampean sih Kang? Nyik Kula abang kono orang duweni rasa prihatin maksude abang kono orang duweni rasa melas Nyi Lele ya
Kula Anake kita wong loro dididik sing awit cilik di kudang-kudang laksana gedang, di alem-alem laksana pelem. Harapannya kita sebagai wong tua, yen mengko anak gede kelabon-labon bisa ngangkat derajatnya wong tua, bisa gawe seneng karo wong tua, bisa gawe mulia kawan wong tua. Tapi kenyataan ini sawise anak kedawuk keramat tepung sawiji kelawan bagus urang sawangening kauripane kari sing dadi wong tuane bergelimang harta kelawan benda, tapi sing dadi anak selalu singaran kekurangan tuane. Isun sebagai wong tua kayak prihatin nyawa. ya priwen sih Kang Mas. Sing arane jodoh ku beli weru, pokat jodone ayu lele karo bagus urang. Sing nrima dadi wong tua. Lamun iya kedelenge sampeyan kauripane ayu lele ya blenak, ya kewajibane kula karo sampeyan sing dadi wong tua kudu bantu ning anak. Yang bisa ning nempik kelingan ning ngamal perbuatan, ning ngamal perbuatan nih du nyambur sing orang na diatur gugu ning ngomongan tangga batur sita mereka kareha kapura siji bos sudira dewe sampun kale aja dadi pikiran Kang Mas. Pokat wis jadi goresan takdirek anake kula karo sampeyan. Cuman dudu mono parane nyi Priwen sih? sirakan weru dewek sing aran Kakang Mastara ku wong sing paling terpandang ana ning Lea. Terpandang. Tokoh sepuh, kinah sepuh sing paling dituakaken lan paling dihargai. Beres pisan. Sing aran dunya, sing aran harta ora kekurangan. Tapi yen wis nyawang ning keturunan, sumpahe bagus urang marang isun. Arep gawe bahagia, arep gawe seneng karo ayu lele. Nanging ning kenyataane sengsara tinemu ning uripe. Lamun iya urang wis ora suka terima kelawan anake aku, ya tinggal dipegat singi. Aja mengkonon sampean aja marahi sing bener Kang Mas. Aja gawe lara, blenake anak ya blenake wong tua, larane anak ya larane wong tua. Ibarat mata karo sikil wong tua, sikil sing dadi anak, mata sing dadi wong tua. bodong orang sing ngapange gawe gagas ke maning pikiran bapak panitia gawe gagas ke maning atine sareng bapak jane gede bapak Waryono bos banyu ngurup sing duwe tuang tambi sareng bapak Kurasudi sareng bos Sudi Daek